Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd. Dumateng ingkang kawula hormati para sepuh bini sepuh, ugi dumateng takmir Masjid Al-Hidayah ingkang kawula hormati ugi para perangkat lingkungan, ugi tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun makempal wonten ing panggenan punika ingkang satu kinurmatan, ugi dumateng adik-adik ingkang sampun makempal ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah wonten ing santun punika saged pinanggih malih wonten pargian pengaosan, ugi menika pengaosan ba'da maghrib Masjid Al-Hidayah. Mugi-mugi panjang sedaya kanthi kondisi nggih punika pinaringan kesehatan ugi kawilujengan. Wonten ing santun punika pengawasan statosipun ingkang ngisi nggih menika Ustaz raih gelar LC hafizahullah taala. Ananging qadarullah beliau wonten kondisi ingkang langkung wigati nggih. Sonten wau ngabari bilih wonten kabetahan dumateng ibu-ibu yang sepuhipun. Kita dongaaken mugi-mugi beliau tansah dipun gampilaken sedaya urusanipun. Wonten ing sonten niki mangke pengawasan badhe dipun gantos ingkang ngisi nggih menika Al Ustadz Fajri Abu Fakih saking Kepala Sekolah Pondok Pesantren Al Karimah Karanganyar. Alhamdulillah beliau saged rawuh kangge ngisi pengaosan wonten ing sonten punika. Jazakumullahu khairan katsiran dumateng Ustadz ingkang sampun keparang saged ngisi wonten ing masjid punika. Lajengipun kula pinangka panitia nggih ngaturaken jazakumullahu khairan katsiran dumateng jamaah sekalian ingkang sampun anjeng guyung inggih menika pengaosan punika arupi sedekah, infak lan sanes-sanesipun saengga kanthi izin walilahipun Allah taala pengaosan menika saged lumampah kanthi sae. Monggo kita simak kemawon pengaosan bagi dipun wedharaken saking Ustaz dumateng Ustaz Fajri Abu Fakih hafizahullah taala wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken sak cekapipun. Padahal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh mangkatan ugi takmir Masjid Al-Hidayah. Mangkatan ugi ingkang kula hormati sedaya perangkat desa lan sedaya jamaah lan adik-adik ingkang tansah dipun rahmatin Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah monggo kula akan mengucapkan puji dan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat ingkang kathah sehingga wonten ing dalu menika saged makempal saged manunggal wonten ing masjid menika saperlu nindakaken salah satunggalipun ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken sami-sami ngaos sami-sami ngangsu kawruh. Mugi-mugi sedaya menika dados amal soleh kula panjenengan sami dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Maka tuniki sholawat lan salam kaparingaken dumateng junjungan kita, panutan kita Nabi Ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumambrah dumateng keluarganipun, para sahabatipun
lan sedaya pendharekipun ingkang setia ingkang tuhu dumateng sunah-sunahipun kanthi tutupipun zaman menika. Jamaah ingkang kula hormati, di antara keutamaan fadilah tiyang ingkang purun lenggah manunggal ngangsu kawruh salah satunggalipun inggih menika badhe turun dumateng piyambakipun as-sakinah, ketenangan, badhe mendapatkan ayem tentrem wonten ing manahipun. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yasluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazarat alimus sakinah wa khasyatumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika bilih majtama qaumun, mboten wonten suatu kaum ingkang berkumpul wonten ing salah satunggalipun rumah wonten ing masjid nggih, dari masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala, yasluna kitaballah, tiyang wau yasluna kitaballah sami-sami membaca Al-Qur'an, wa tadarasunahu bainahum, tiyang menika saling mempelajari. Napa keutamaanipun? Illa nazarat alimus sakinah, badhe mandhap dumateng kaum menika wau sakinah, ketentreman, ayem atinipun. Lah menika ugi dipun tegasaken dening Allah Subhanahu wa taala, ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub, bilih kanthi emut dumateng Allah Subhanahu wa taala, zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala menika badhe tatmainnul qulub, badhe nentremaken dumateng manahipun. Mila ma'asyiral muslimin, jamaah ingkang dimutansah rahmatin Allah Subhanahu wa taala, keutamaan ingkang ageng menawi tiyang menika pados ketenangan, pados tentremipun ati, salah satunggalipun inggih menika ngaos ngangsu kawruh. Mboten sebagian kaum muslimin nggih terkadang menawi nggadahi permasalahan tiyang menika pados ketenangan, wonten ingkang minum khamr nggih, wonten ingkang nonton film, mendengarkan musik lan sanes-sanesipun. Akan tapi menika ketentreman ingkang semu, ketentreman ingkang sementara. Contohipun tiyang ingkang mungkin nggadahi masalah lajeng tiyang menika minum khamr nggih, menika namung sekedap. Tetapi ketika tiyang menika sampun balik dumateng keluarganipun, masalah dugi melih. Ananging menawi tiyang menika nggih ing badhe pados tentremipun ati, nggih menika salah setunggalipun sami-sami ngaos, sami-sami ngangsu kawruh. Mila ma'asyiral muslimin, jamaah ingkang dimutansah rahmatin Allah Subhanahu wa taala, wonten ing dalu menika sekedhik badhe kula aturaken asbabun najah, sebab-sebab yang menika angsal kabejan, sebab-sebab yang menika angsal keselamatan wonten ing donya luwih-luwih wonten ing akhirat. Menika wonten sebuah risalah Syekh Abdul Razak bin Badr Al-Muhsin bin Al-Badr hafizallahu taala. Beliau menulis wonten 10 sebab tiyang menika badhe angsal kabejan, angsal keselamatan wonten ing donya menika, lebih-lebih wonten ing yaumul akhir. Beliau maringi mukadimah wonten ing buku menika, fa inal abda al muwaffaq yajtahidu fi islahi nafsih. Tiyang menika menawi dipun paringi taufik hidayah sing Allah Subhanahu wa taala, tiyang menika bersungguh-sungguh anggenipun islahu nafsih, memperbaiki dirinya, wa tazkiyati nafsiha, maka tenugi ngresiki atinipun saking penyakit-penyakit hati. Pilih keselamatan mereka tujuan ingkang ageng. Sedaya manungsa menika pengin
selamat wonten ing donya luwih-luwih wonten ing akhirat. Menika sedaya menungso pados napa keselamatan. Wonten sebuah kisah sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu nika nate nembe istirahat. Jadi khalifah Utsman bin Affan menika khalifah ingkang nomor pinten? Nomor pinten? Khalifah Utsman bin Affan ingkang nomor 3 nggih. Khalifah Utsman bin Affan menika nembe istirahat nggih wonten ing pinggir mergi. Lajeng lewat khalifah ingkang nomor kalih inggih menika Umar Ibnu Khattab radhiyallahu anhu. La Umar menika maringi salam dumateng Utsman bin Affan, assalamualaikum. Ananging Utsman bin Affan menika mboten mangertos, mboten gagas menawi nembe enten sing lewat Umar bin Khattab lajeng maringi salam. Lajeng Umar bin Khattab menika ndugeni griyanipun Abu Bakar As-Siddiq menceritakan, ya Abu Bakar, saya tadi lewat di depan Utsman bin Affan, saya mengucapkan salam tetapi tidak menjawabnya, ada apa? Lajeng Abu Bakar lan Umar menika ndugeni Utsman bin Affan tabayun, tanglet. Ya Utsman, tadi Umar itu lewat di depanmu mengucapkan salam, tapi kenapa kamu tidak menjawabnya? Maka jawaban Utsman apa? Ma asy'artu, saya tidak merasa kalau Umar tadi lewat. Maka benar ada sesuatu ingkang dipun penggalih kalian Utsman bin Affan. Wonten sesuatu ingkang dipun penggalih dening Utsman bin Affan sehingga mboten jawab, mboten ngeraos bilih wonten ingkang lewat lan maringi salam. Lajeng Abu Bakar As-Siddiq menika tanggep dumateng Utsman bin Affan. Apa yang telah engkau pikirkan? Napa ingin dados penggalih sehingga enten tiyang lewat maringi salam mboten jawab? Utsman bin Affan ngendika, tawaffallahu nabiyahu, Allah sampun mewafatkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sementara saya belum bertanya tentang jalan keselamatan. Lha menika sekelas Utsman bin Affan menika nggih wonten penggalih pikiran pados napa jalan keselamatan. Maka Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menjawab, qad sa'altuhu, aku telah bertanya, saya telah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang jalan keselamatan. Maka beliau membawakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma najatu hadzal amr, ya Rasulullah, napa jalan keselamatan menika? Maka Rasulullah menjawab, man qabila minni al kalimah allati araqtu ala ammi faraddaha alayya fahiya lahu najah. Sinten kemawon purun nampi sebuah kalimat ingkang nate dipun tawaraken dumateng pamanipun Abu Thalib. Kalimat napa niku? Kalimat tauhid la ilaha illallah. Nalika Abu Thalib menika badhe wafat nggih, dalam keadaan hampir meninggal, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatanginya. Maka Rasulullah mengatakan, ya ammi, duhai pamanku, qul la ilaha illallah kalimatan uhaju laka indallah, wahai pamanku, ucapan kalimat la ilaha illallah, kalimat tauhid sebagai hujjah alasan saya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ananging paman Abu Thalib mboten saged nampi, mboten purun mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Mila Rasulullah mengatakan, sinten kemawon saged nampi kalimat la ilaha illallah, kalimat tauhid ingkang sampun dipun tawaraken dumateng pamanipun, fa'ali an-najah, maka itulah jalan keselamatan. Mila ma'asyiral muslimin ingkang dimurahmati Allah Subhanahu wa taala, jalan keselamatan ingkang sepindah
nggih menika tauhid, mengikhlaskan sedaya ibadah kagem Allah Subhanahu wa taala. Bahkan beliau sini mengatakan la najata illa bihi, mboten wonten keselamatan kajawi kalian kalimat tauhid. Kalimat tauhid menika merupakan modal, merupakan bekal ingkang wigati, ingkang penting tiang menika muslim, tiang menika beriman, tiang menika mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Wonten sebuah hadis Rasulullah SAW menjamin tiang ingkang mengucapkan kalimat la ilallah di akhir hayatnya dipenjamin mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Maka na akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sinten kemawon ingkang akhir ucapanipun itu kalimat la ilaha illallah, tiang menika badhe mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asyiral muslimin ingkang dipun rahmatin Allah Subhanahu wa taala. Kalimat la ilaha illallah menika mboten namung dipun ucapaken, ananging kedah dipun tindakaken konsekuensipun daripada kalimat la ilaha illallah. Tiang menika terkadang mengucap kalimat la ilallah muslim gitu, Islam, KTP ini nggih Islam, ananging mboten salat, mboten siam, mboten nindakaken kesainan. Kinten-kinten enten mboten ngenten niku. Enten nggih, kathah. Enten mriki wonten. Nggih mboten enten nggih. Dados bilih nampi kalimat la ilallah mboten sekedar pas nikah biasane ngoten nggih. Pas nikah niku biasanya dituntun kalian nggih petugas KUA supados mengucapkan kalimat syahadat. Mboten namung ngoten nika, angin-angin konsekuensi daripada la ilallah menika nindakaken sedaya perintahipun Allah Subhanahu wa taala lan nebi sedaya laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Maringi ibadah salat, infak, sedekah, tilawatul Quran sedaya namung kagem Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asyiral muslimin azzaluyakum, Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten surah Adz-Dzariyat ayat ingkang 50 gangsal 56. Allah ngendika wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Beribadah menika maknanipun sebagaimana tafsir Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, maknanipun liwahiduni, supados napa manungsa menika mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dados Allah Subhanahu wa taala menciptakan kula mboten sami menika wonten tujuan hikmah ingkang ageng nggih menika supados kula mboten sami ngabdi, supados ibadah, supados mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka tunuki ayat ingkang sanes wonten ing surah Al-Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Dan tidaklah kau perintahkan ya, dan tidaklah Rabb memerintahkan kecuali supaya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin ingkang dimuntasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pilih fa asasun najah wal falah yaumil qiyamah tauhidullah. Pilih pokok keselamatan yang menika badhe angsal kabejan wonten ing yaumil qiyamah nggih menika tauhidullah. Menawi tiyang menika mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dia ingkang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala menika wonten kalih. Menawi tiyang menika tauhidipun sempurna nggih, mboten nindakaken maksiat nggih, mboten nindakaken dosa besar, tiyang menika badhe najatu min dukhulin nar, selamat saking masuknya neraka. Maknanipun tiyang menika langsung masuk dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala, mboten mampir wonten neraka. Napa purun mampir teng neraka? Mboten nggih. Bahkan dalam sebuah hadis wonten 70.000
saking umat Nabi Muhammad mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala bila hisab wal adab. Mboten dipun hisab lan mboten dipun adab. Salah setengah tiyang menika nggih sempurna tauhidipun. Menika sepindah. An-najah keselamatan saking masuk neraka. Maknanipun tiyang menika langsung mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih nggih menika najatu min khulud finnar. Tiyang ingkang bertauhid menika saged selamat saking saklami-laminipun kekekalan wonten ing neraka. Kagem sinten? Kagem tiyang ingkang nggadah tauhid ananging tiyang menika terjatuh dalam dosa. Tiyang menika nggadah tauhid la ilaha illallah, tiyang menika muslim, ananging terjatuh dalam dosa-dosa maksiat, berzina, mencuri, lan sanes-sanesipun. Lah tiyang menika mengke badhe mampir rumiyin dumateng pundi? Neraka. Namung neraka menika nggih ketika sudah selesai karena dosanya, maka dia akan selamat, akan dimasukkan ke dalam surga. Menika jenis nomor kali. Nomor 3 nggih menika la najata lahu, mboten wonten keselamatan saking neraka. Manip tiyang menika tiyang kufar menawi mboten gadah tauhid, menawi tiyang menika mboten gadah iman, mboten tiyang muslim, tiyang menika wonten ing neraka saklami-laminipun. Mila ma'asyiral muslimin azza uyakum. Ancaman tiyang-tiyang ingkang kufar, tiyang-tiyang ingkang mboten mlebet wonten ing agami Islam, Allah mengancam wonten ing surah Fatir ayat 36 dugi 37. Allah ngendika walladzina kafaru lahum naru jahannam. Tiang-tiang ingkang kufur dumateng Allah Subhanahu wa taala ancanipun naru jahannam, neraka jahannam. La yuqda alaihim fayamutu. Kemudian mereka dibinasakan mati, tidak. Ya. Jadi siksaan terhadap orang-orang kafir menika mboten dipun binasakan sehingga tidak merasakan, mboten ugi dipun diringankan, tetapi ketika sudah disiksa akan hidup lagi, disiksa hidup lagi, terus seperti itu. Fala yukhaffafu anhum min adzabiha, mboten ugi dipun ringankan siksaan tiang-tiang ingkang kufar menika. Kadzalika najzi kull kafur, demikianlah kami memberikan siksaan adab dumateng tiang ingkang kufur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa yastarikhuna fiha, tiang kafir menika teriak wonten ing neraka, Rabbana akhrijna, ya Allah keluarkan kami, ya. Na'mal solihan, menyesal. Tiang kufar menika manawi sampun dilebetaken dumateng neraka wonten keinginan badhe balik dumateng dunia. Kagem napa? Na'mal solihan, tujuanipun gage amal soleh, tetapi mboten nate tangih lamun tiang menika badhe langsung dumateng dunia menika. Mila ma'asyiral muslimin azzaluyakum, nikmat ingkang ageng ingkang dipun paringi dumateng sami nikmatul iman wal Islam menika kedah dipun uri-uri, kedah dipun pelihara. Mila Allah Subhanahu wa taala mengingatkan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai wong kang ingkang padha iman, takwa sira kabeh marang Allah Subhanahu wa taala, takwa ingkang sejati, takwa ingkang sak tenan-tenane. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aja pisan-pisan sira mati kecuali dalam keadaan apa? Muslim, dalam keadaan mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Mila ma'asyiral muslimin azzaluyakum, muga-muga Allah Subhanahu wa tansah maringi dumateng kula sami nikmat iman Islam, lan muga-muga Allah Subhanahu wa taala njagi nikmat menika hingga akhir hayat hidup kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin azzaluyakum, menika sebab ingkang sepindah nggih menika mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab yang nomor kali mujibut tsani
ittiba sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ingkang nomor kalih ingkang mendapatkan keselamatan inggih menika tiyang menika ittiba madhep mantep nderek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menawi kula menjana sami sampun kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Menawi tiyang menika sampun syahadat asyhadu anna Muhammad Rasulullah, maknanipun wonten sekawan. Sepindah nindakaken napa ingkang dados perintahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nomor kalih nebihi napa ingkang dados laranganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nomor 3 membenarkan, mengimani sedaya ingkang dipun kabaraken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nomor sekawan nggih menika mboten ibadah dumateng Allah kejawi kalian syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka menawi tiyang menika sampun mengucap kalimat syahadat, jadi asyhadu an la ilaha illallah lajeng asyhadu anna Muhammad Rasulullah, maknanipun tiyang menika kedah melaksanakan 4 perkawis menika, nindakaken sedaya perintahipun, nebi sedaya laranganipun, membenarkan sedaya kabaripun lan boten ibadah dumateng Allah kajawi kalian syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang ulama para salaf diantaranya adalah Al-Imam Malik bin Anas. Beliau ngendika man aradan najah fa'ali bi kitabillah wa sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiang ingkang menginginkan keselamatan wajib berpegangan dengan 2, inggih menika Al-Qur'an lan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ugi ngendika as-sunnah safinatun, pilih sunnah menika seperti kapalnya Nabi Nuh. Sinten ingkang naik kapalnya Nabi Nuh maka dia akan selamat. Aning menawi tiyang menika mboten purun naik kapalnya Nabi Nuh, tiyang menika badhe tenggelam. Menika ibaratipun sunnah. Nggih. Kisah ingkang masyhur nggih, ketika kaumnya Nabi Nuh alaihi salam nggih mboten purun menerima dakwah Nabi Nuh alaihi salam, di antara azabnya adalah banjir bandang. Maka Nabi Nuh dan orang-orang yang beriman bersamanya yang menika naik kapal sehingga selamat. Maka tenugi menawi tiyang menika nggih madosi keselamatan, madosi kabejan menika kedah mengikuti madhep mantep nderek ajaripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibarat yang menika nderek kapalnya Nabi Nuh alaihi salam. Menawi tiyang menika mboten purun nderek kapalnya Nabi Nuh, menika badhe tenggelam bagi sengsara. Mila ma'asal muslimin ingkang tumunten sadherekaken Allah Subhanahu wa taala, kula menjen sami kedah sinau, kedah ngangsu kawruh nggih babagan sunah-sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula menjen sami nindakaken salat menika kedah sesuai kalian ajaranipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula menjen sami zikir, kula sami infak sedekah lan sedaya kesainan menika kedah sesuai kalian sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mila ma'asyiral muslimin ingkang dipunten rahmatin Allah Subhanahu wa taala. Sebab ingkang nomor 3 nggih menika senantiasa istighfar lan taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika yang menika menginginkan an-najah dan menika selamat wonten ing donya lan akhirat, menika kedah mulazamah iringi kehidupannya kalian apa? Istighfar, kalimat astaghfirullah, senantiasa tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit manungsa menika mboten ingkang wonten ingkang maksum. Sedaya manungsa menika gadah kalepatan, gadah kekeliruan. Nggih. Mboten wonten ingkang maksum, mboten ingkang wonten sempurna ibadatun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Sedaya anak Adam menika kathah kesalahanipun, kathah klenta-klentunipun, lan tiang-tiang ingkang
tumidak kesalahan mereka segera anggenipun istighfar lan tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah muslimin azza wa iyyakum, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika wonten sehari semalam menika istighfar. Dalam sebuah hari semenika mboten kirang saking 70 kali istighfar. Dalam sebuah hadis Rasulullah istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala menika 100 kali. Dan menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dijamin dening Allah Subhanahu wa taala mlebet dumateng surganipun. Sampun dijamin nggih. Dipun ampuni, dipun pangapurani sedaya kesalahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah kula menawi sami menika tebih. Mboten wonten ingkang maksum, mboten wonten jaminan kula sami mlebet dumateng surganipun. Mboten wonten jaminan kula menika kula menika sami selamat saking siksaan Allah Subhanahu wa taala mila kedah anggenipun istighfar tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan seorang ulama, seorang sahabat mengatakan tuba liman wajada fi sahifati istighfarun katsiran atau kama qala. Sungguh beruntung tiang ingkang mendapati wonten ing catatan amalannya itu ternyata banyak ucapan istighfar yang diucapkan di dunia. Tuba tiang ingkang selamat, ingkang beruntung menawi tiang menika nalika nampi catatan amalan ternyata isinya napa kathah ucapan lisan istighfar lan tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalimat istighfar menika gampil dipun ucapaken wonten ing papan pundi kemawon dalam keadaan napa saged ngucapaken kalimat istighfar astagfirullah astagfirullah wa atubu ilaih. Ya menika. Mila ma'asyiral muslimin ingkang tansah tumrahipun Allah Subhanahu wa taala, kula kinten mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten ing dalu menika wonten 3 sebab ingkang saged kawula aturaken tiang menika angsal keselamatan, angsal kebejan wonten ing donya mulih-mulih wonten ing yaumul akhir. Sepindah inggih menika tauhid, nomor kalih inggih menika madhep-madhep nderek ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, nomor 3 ngada-ngada anggenipun istighfar lan taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi bermanfaat wonten kelentak-kelentingipun kawula nyuwun agunging pangeksami. Salajengipun hadiah nggih. Hadiah ingkang sepindah mungkin wonten pitakenan ingkang bertanya kawula sumbanggaken perkawis menika napa sanesipun sumangga. Nggih. Khalifah Rasulullah itu ada berapa Pak? Nggih. Bagaimana urutannya dari yang pertama sampai yang terakhir? Nggih. Wonten pitakenan bilih khalifah setelah Rasulullah meninggal itu ada berapa lan bagaimana urut-urutannya. Nggih. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun sedo sampun wafat, mila khalifah ingkang menggantikan kepemimpinan sepindah nggih menika Abu Bakar As-Siddiq. Wonten sekawan khalifah menika ingkang dipun wastani Khalifatur Rasyidin. Khalifah sepindah nggih menika Abu Bakar As-Siddiq. Nalika Abu Bakar As-Siddiq wafat dipun ganti kalian Umar ibnul Khattab. Nalika Umar bin Khattab wafat kepemimpinan jatuh dumateng Utsman bin Affan. Nalika Utsman bin Affan sampun wafat dumateng Ali bin Abi Thalib. Lah menika urutanipun lan keutamaan mekaten ugi sesuai dengan urutan niku wau. Yang paling utama inggih menika Abu Bakar As-Siddiq. Selanjutnya Umar, selanjutnya Utsman dan kemudian sinten Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum. Dados khalifah Rasulullah setelah beliau wafat, maka ada 4 khalifah yang menggantikan beliau secara berurutan, dan secara berurutan adalah Abu Bakar As-Siddiq, kemudian Umar bin Khattab, Utsman bin Affan dan Ali bin Abi Thalib. Fa insyaallah ngoten menika.
Nggih, Allahu a'lam. Ini asal hadiah ingkang tanglet nggih. Nggih, mengki hadiah paring nggih bapak. Salajengipun kula sing taken nggih, napa enten pertanyaan melih? Menawi saking ibu-ibu napa sanesipun kula sumanggaken. Bab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang ingin saya tanyakan, apabila diberikan nikmat iman sehat sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang harus dilakukan untuk dalam bentuk mensyukurinya? Yang kedua, apabila kita sudah berusaha membaca Al-Quran, tetapi mohon maaf panjang-panjangnya itu kadang susah gitu loh Pak, Mas. Pas menghafalkan, apakah ada kiatnya supaya bacanya lebih bagus dan mengartikannya itu lebih dalam? Terima kasih Pak Ustaz atas jawabannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan yang pertama adalah bagaimana ketika seorang diberikan nikmat sehat, ngoten nggih? Laras nggih. Bagaimana cara mensyukurinya? Ma'asyiral muslimin azza iyakum, nikmat sehat menika ugi nikmat ingkang ageng. Maka tenuki nikmat ingkang kebanyakan manusia menika lalai. Nabi ngendika nikmatan mahbunun fihi makatsirun minan nanas asyah wal farah. Ada dua nikmat kebanyakan manusia itu tertipu, yaitu ketika diberikan nikmat sehat dan diberikan nikmat sempat. Menawi tiyang menika dipun paringi oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat sehat, menika pundi? Dos pundi anggenipun syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Secara umum nggih, tiyang menika dipun wastani syukur menawi tiyang menika nindakaken 3 perkawis, 3 rukun. Sepindah ngakeni mengakui dengan hati bilih nikmat menika semata-mata saking Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali syukur kalian lisanipun mengucapkan kalimat tahmid alhamdulillah. Nek saged kalimat ingkang sempurna alhamdulillahilladzi alhamdulillah tatimus sholihah bi nikmatihi tatimus sholihat. Paling boten alhamdulillah. Nomor 3 ginaaken nikmat menika kagem ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi menawi dipun paringi nikmat sehat, kula sami kedah ngakeni sehat menika sing maringi sinten? Allah, mboten dokter, mboten krana napa olahraga, menika namung sebab nggih. Mboten krana obat, mboten. Tiyang menika saged sehat ingkang maringi nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih kalian lisan, nomor 3 ginakaken nikmat sehat menika kagem ibadah, kagem salat, kagem maos Al-Qur'an lan tindak sanesipun amal soleh. Fa insyaallah ngoten berkaitan dengan pertanyaan nomor pertama. Yang nomor 2, bagaimana ketika seorang itu membaca Al-Qur'an tapi panjang pendeknya masih salah, ngoten nggih. Bagaimana kiat-kiatnya agar bisa benar? Ma'asyiral muslimin, berkaitan dengan membaca Al-Qur'an nggih, itu keutamaannya sangat besar nggih. 1 huruf itu 10 kebaikan, ngoten nggih. Jadi tiang mereka membaca alif lam mim ya, itu pinten kebaikan? 30 kebaikan, karena itu 3 huruf. Kalau soal itu baca 1 ayat, 1 halaman, 1 juz, berapa? Sangat banyak, itu keutamaannya. Maka Rasulullah juga mengatakan khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang mengajarkan Al-Qur'an dan mempelajarinya. Kalau kita tidak bisa mengajari, kita belajar. Ada 2. Khairukum, sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an atau mengajarkannya. Kalau kita merasa dari panjang pendeknya belum benar, maka belajar. Maka apa? Belajar kepada yang mumpuni, yang dia paham tentang tajwid, tahsin berkaitan dengan Al-Qur'an. Karena ini berpengaruh, karena ketika seorang itu salah dalam membaca Al-Qur'an,
Karena di sana kesalahan itu ada dua. Kesalahan yang sifatnya jali, jelas-jelas salah dan dapat merubah arti, maka ini kesalahan yang bisa dikatakan fatal, akan bisa merubah makna. Nomor dua, kesalahan yang ringan masih bisa istilahnya dimaafkan, seperti mungkin kurang gunahnya kurang mendengung ini masih. Tetapi ketika sudah berkaitan dengan hurufnya, ya harusnya adalah an'amta, dia baca an'amta, ini kesalahan. Maka kiat yang pertama adalah belajar, belajar kepada orang yang memang memiliki ilmunya, sehingga bacaan kita lama-lama akan menjadi benar. Insyaallah makaten jawaban pertanyaan nomor kali, berusaha untuk belajar memperbaiki terus, jangan putus asa, karena meskipun terbata-bata, belajar Al-Quran terbata-bata, tetap dia mendapatkan pahala. Insyaallah mengatakan. Sampun wonten malih menawi nek mboten wonten satu lagi nggih untuk saya tanyakan, sing saged jawab mungkin asal hadiah. Pertanyaannya, sinten nama sahabat ingkang menggalih pados keselamatan? Sinten sahabat ingkang menggalih pados keselamatan sampai Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika lewat niku mboten ngeraos, mboten krasa nek enten Umar lewat mengucapkan salam. Sinten nama sahabatipun? Ingat sekali jawab enggak? Klentu. Utsman bin Affan. Leres Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Terus sahabat ingkang menggalih sampai kepikiran pados jalan keselamatan gimana kok Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi bermanfaat. Kita tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhana bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.